طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا بدعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا بدعا لله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Niki nyuwun sewu. Ini asli mriki sedaya. Pundi. Oh, mriko. Berarti jenengan apa nggih lewat jembatan kok? Ya Allah, jembatan kok ya ngono. Pak iki mbaten gak sak meneh. Dados niki pangapunten Sohibul Hajat, Sohibul Bait dalem niku radi terlambat padahal rencana jam 9 sampai sini tapi ternyata jam 9 lebih. Ampun salahno kula, salahno. Masya Allah, mugi-mugi panjang umur Pak Inggi. Semindah malih dalem wangsuli monggo sedaya jawab salami kula sing banter ngoten nggih. Numpak skuter panas-panas. Sing jawab salami banter kula dongakno utange lunas. Nggih. Oh, oleh-oleh dari mana? Oh, dari keluarga. Terima kasih banyak, Masya Allah. Terima kasih. Pundi sing moto sinten? Ah, madhep mriko. Ayo. Terima kasih banyak, mugi-mugi barokah matur suwun nggih. Siji, loro, telu. Masya Allah, matur suwun. Niki putu sedaya niki. Wayu-wayu ngeten niki. Ya Allah, nggih matur suwun, terima kasih. Oh, foto dulu, monggo. Nggih. Sampun monggo dalem wangsuli sepindah malih sedaya njawab salame kula sing banter ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-afuwul ghafur wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh habibun syakur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim
وعلى آله وحق قدره ومقداره العظيم أما بعد لرضاء الله وبشفاعة رسول الله على هذه النية الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين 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 يا رب العالمين. Hadratal mutaromin wal mukarramin, para alim, para ulama, para bapak yai, para ibu yai, para sesepuh, para bini sepuh, para aji sepuh, para bapak haji, para ibu hajah, sedaya ingkang rawuh insyaallah semuanya calon haji, calon hajah. Niki wonten sing dereng haji? Sing dereng haji cobi ngacung kula dongakno. Sing dereng mawon. Ya Allah dereng nggih. Padha. Mugi-mugi sedaya dipun takdir Gusti Allah saged ziarah Mekah Madinah Allahumma. Para ustadz, para ustadzah, tokoh masyarakat, tokoh agama wonten dukuh Cangkringan, Desa Wegil, Kecamatan Sukalilo ingkang dalem hormati nuninje dalem mulyakaken. Napa malih nika? Oh, gedange teko. Monggo tak entosi. Kagem kula napa mboten sih? Oh, mboten ta. Nggih, mboten pun, mboten Mbak, mboten usah. Ampun, mboten usah. Kekataan mungkin ndak ibu-ibu niki kepengin malah. Nggih. Ugi dumateng sedaya para kiai, para bunyai, imam masjid, imam mushola wonten dukuh Cangkringan Desa Wegil. Pangapunten boten saged dalem sebat setunggal-setunggal tanpa ngirangi raos hormat takdim kaula dumateng panjenengan sedaya ingkang dalem takdimi ugi dalem wantu-wantu barokah ilmu saha doanipun. Aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa, alhamdulillah setiap ada acara niki Pak Lurah mesti rawuh Bu. Mesti. Luar biasa. Jarang lurah kados ngeten niki jarang. Makan jenengan gadah lurah kados ngeten niki, punya kepala desa seperti beliau kudu ngucap syukur alhamdulillah. Sing banter sapa ngerti barek iki disangoni kabeh. Lho nggih, lha wong tak sawang kon beto tas kok. Mbok isine apa? Masyaallah nggih. Luar biasa Pak Lurah, Pak Kepala Desa beserta seluruh perangkatnya, seperangkat alat sholat dibayar. Mbak Mutin, Ramo, Pak Bayan, sedaya mawon, RT, RW, BPD ingkang dalem hormati nuninje dalem mulyakaken. Wabil akhas dumateng sahibul bait, keluarga besar Mbah Hajah Sambir. Nggih ta? Niki ingkang ibu nggih. Ingkang dipun hauli Pak Haji Sirin. Sedaya mawon dzurriyyahipun Pak Haji Sirin almarhum ugi Mbah Hajah Sambir. Sedaya putra putrinipun Ibu Sri Wahyuni sekeluarga, Bapak Bayan Selamat sekeluarga, Ibu Ginarsih sekeluarga, Ibu Welas Asih sekeluarga, Bapak Untung Siswa SH sekeluarga, ugi Ibu Suryanti sekeluarga. Pangapunten tidak bisa saya sebut satu persatu. Nek tak sebutno sak putune niki mboten bar. Nggih. Terus tanpa mengurangi rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya keluarga Mbah Hajah Sambir tansah pinaringan sehat wal afiat Allahumma.
Tidak lupa juga alhamdulillah dipun rawuhi Bapak Babin. Ada juga dari TNI, Masya Allah. Ketemu lagi Pak. Alhamdulillah tambah ganteng berseri-seri. Wingi niku kiambakan Bu. Lah mergo tak gojlok terus. Dalu niki gak wani mangkat dhewe ngejak kanca akhirnya. Masya Allah, matur suwun sampun kersa rawuh. Begitu mateng grup Rebana apa? Nurul Qalbi dari oh nggih dari tadi. Mugi-mugi tambah laris, tambah manfaat, tambah barokah. Amin Allahumma. Para rawuh sedaya, Bapak Ibu ingkang dipun muliakan Allah. Alhamdulillah ini adalah kesempatan yang sangat luar biasa. Kula niku biasane teng Wegil niku teng daerah Kincir. Lah niki alhamdulillah Pak Bayan Selamet kalau wingi purun ngajak kula niku dolan mriki kersane weruh lho ana jembatan kok apike kaya ngono. Langsung dilus-lus pundake sabar. Sabar Masya Allah. Tapi kula ningali jenengan niku luar biasa. Ya Allah, ternyata di daerah Pati ana desa niku sing terpencil. Yo aduh saka dalan tapi semangat ngajine panjenengan luar biasa. Mugi-mugi kondur saking mriki beto manfaat barokah amin Allahumma. Lah niki kira-kira jenengan pun nate kepanggih kula napa dereng? Blas. Sing mriko nggih dereng nate kepanggih kula. Sampun teng pundi, Mbah? Kincir. Jenengan tiang Kincir? Oh, nggih mriko to? Nggih. Alhamdulillah niki sing dereng nate kepanggih kula bisa dipertemukan di sini. Tanggane jenengan piyambak, Bu. Cuma kula niku patine ya rada kota sithik. Pucak Wangi niku pucuk wetan. Kita itu sama-sama selatan, cuma bedanya kula niku pucuk wetan, jenengan pucuk Kilen, Cedak Kudus. Berarti nek Cedak Kudus kan jane kota. Lah niki kota napa desa? Desa mboten napa-napa, sing penting imane kuat. Allahumma salawat salam biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula tingali panjenengan sedaya niku remen sholawat. Leres nggih? Hobi sholawat. Maka pengumuman jenengan sholawate niku ampun teng majelis tok, tapi ketika di rumah biasakan baca Sholawat niku macem-maceme kuat ta. Ana sing dilagokno Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna fiha. Apa kabeh? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa asghilil zalimin bil zalimin. Apal ngono ya ana sing nek-nek maneh. Cinta siapa? Cinta bojone wong. Astagfirullahalazim. Halo. Tak paringi ngertos sekedhik purun. Selain sholawat ingkang panjenengan nyanyikan setiap wonten majelis, yang jenengan lantunkan setiap wonten majelis, ada salah satu sholawat niku ingkang manfaate kuatah. Napa? Sholawat Fatih. Sholawat napa, Bu? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq sampai akhir. Loh, niki gadah manfaat yang sangat luar biasa. Mergo napa sholawat Fatih niku saged dingge buka perkara-perkara sing tasih ketutup. Halo.
Nek kula halo jenengan hai, nek kula hai jenengan halo. Halo. Iya, yang belakang hai. Masih hidup nggih? Alhamdulillah. Sholawat Fatih niku saged dingge mbikak perkara-perkara sing tasih ketutup. Contoh, dalu niki kok wonten delalah sing rawuh niki atine tasih ketutup. Ana pengajian ngono milih ndelok TV nang omah. Wonten delalah niki masjid wonten adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Kok kandange jenengan yo melu adzan? Sapi. Tapi ternyata sing dipilih kandange. Jajal jenengan magrib wonten adzan, kira-kira sing dipilih niki mejite napa kandange? Masjid. Saestu. Nah, mergo magrib, wayah Isya ana adzan, Allahu Akbar, kok padha wae kandange ya melu adzan. Mbek. Sing jenengan parani riyen mejite napa kandange? Masjid. Saestu. Berarti masjid mriki yo jamaah penuh. Kuat ah. Sampai mboten kamot. Saking kathahe niku sampai sandal niku nang jaba kabeh. Ya Allah. Contoh hati yang masih tertutup wonten adzan mboten purun langsung menyat salat. Wonten tiang maos Quran kupinge rasane panas. Niku contoh hati yang masih tertutup. Malih wong wedok kok duwe ati sing masih tertutup, diperintah wong lanang ngono saurane akeh. Oh guyu kulino berarti. Sing lanang perintah niku mok sekecap tok. Dek, tolong gekno kopi ya. Wong lanang perintahnya sak kecap tok, wong wedok jawabane ya Allah. Wong lanang kakean perintah. Aku ki yo kesel, sampean yo kesel. Sampean kerja aku yo kerja. Aku sedina utuh iki umbah-umbah nyapu, masak dan lain sebagainya. Umbah-umbah ngono sampean kira gelem ngewangi, jereng iki aku, jemuk baju yo aku, nglempiti ki yo aku. Sampean ki apa? Lah wong anduk ngono lho bar dinggo ra gelem dislampirno buak sekarepe dhewe. Betul? Ya Allah. Halo. Halo. Model wong wedok sing ngoten niku wonten? Kathah? Tiange nggih rawuh? Manggon ngarep napa mburi? Oh niku. Ya Allah, wayah panen, delalah niki garwane lagi ora bejo. Tonggone niki kacang panane akeh. Delalah garwane jenengan panen iki gagal. Ngono wong wedok gremeng seminggu. Wong lanang ora kudak mergawe. Lah wong tangga lho padha panen kacang kabeh. Ngono ditebasno tok duit pirang-pirang. Ngono iku duwe bojo ora kudak lapo-lapo. Ngono kok bojo aku kok mok modal kolor tok. Aku nek dadi bojone tak jawabi gene kolor ya ono isine. Halo. Halo. Bukan hanya perempuan, kadang laki-laki yang hatinya masih tertutup juga banyak. Leres? Betul? Wong lanang diajak sholat jawabane, hah? Sesok nek sugih? Dikon sholat niku jawabane ngesok nek sugih. Astagfirullahaladzim. Afdalu dzikri fa'lam annahu. Duit barang duit mpun kata diperintah kon mangkat haji ngono ya saurane engko sesuk gini apa mboten? Padahal jelas
ngono alasane akeh durung diceluk Mbak Alif. Duwite ngono durung akeh padahal jelas wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wonten malih panggilan yang lain walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Jelas mun diceluk Gusti Allah, tapi kadang kula jenengan nek diceluk kados ngoten jawabane ngeten. Tepung kanji diadai kresek, dikon kaji jawabane kosek. Lah kok bener sing cah cilik kosek. Ayo, ini ada gitar? Ah. Mungkin. Ayo, Mas, halo. Tepung kanji diadai kres. Buntute iki lho, Kang. Tak dung. Niki lak perangkat desa ta nggih? Masyaallah. Niku nderek teng daleme kula, Bu. Ngono tak jamene jeruk Bali ngono seneng ra karuan. Sampai aku ki batin wong Sukolilo ora pernah mangan jeruk Bali. Saking suwenenge niku ngeten. Mbak Alif, nggih napa Pak? Iki ngono jeruk Bali ini tak gawa muleh ora apa-apa. Oh mboten napa-napa. Bahagia. Masyaallah, ayo coba. Tepung kanji diwadahi kresek, dikon kaji jawabane kosek. Luar biasa semangat. Ayo malih sambel terasi neng dhuwur co, mangkat kaji kok ngenteni tuwe. Yang belakang, halo. Ayo diiwangi jauh sing banter, siap nggih? Ayo. Tepung kanji diwadahi kresek, dikon kaji jawabane kosek. Sambel terasi neng dhuwur co, mangkat kaji kok ngenteni tuwe. Allahul kafi rabbunal kafi nasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi nasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niku penyakite kula jenengan. Leres. Leres napa mboten? Jarene alasane durung diceluk Gusti Allah. Wong panggilan yang namanya haji itu panggilan Mbak Alif. Aku durung diceluk. Alasane akeh. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Padahal jelas sedaya niku pun dipanggil Gusti Allah, cuma terkadang kula jenengan ketika dipanggil jawabane engko sek. Tunggale dipanggil kon salat, sing biasane adzan teng masjid sinten? Niki. Pak sinten niku? Pak Saat. Oh, mboten nate niku. Sinten, saya adzan sinten? Pak Kastari. Pundi Pak Kastari? Halo. Pak Kastari nek adzan nggih, suarane nggih suwae. Jos. Masya Allah. Kados teng Mekah Madinah ngoten niku. Pantes masjidnya penuh. Lah wong sing adzan apik kok. Tapi nek atine tasih ketutup dipanggilkan sholat hayya ala sholat. Gosek. Betul iku. Gina betul. Tapi ada panggilan sing kula jenengan boten saged menawar. Nopo kados beliau almarhum Mbah Haji Sirin. Nek empun wektale diceluk dipanggil boten saged ditawa. Halo. Halo.
jenengan dipanggil kon haji tesih nawa engko sik Gusti iki ngono aku tak bangun omah sik betul padahal tanggung jawabnya sudah selesai anak mpun bakdo kuliah mpun nikah mpun garwa mpun mutu tapi alasane oke engko sik Gusti nggo heman tak klumpukno gabah sik wah ngene iki nek pas pengajian yo sadar cah sesuk gelangku tak dole kabeh nggo nyelengi umroh karo kaji tibake tekan omah kok nggo heman ngene gelang-gelang gur telu tok kan nek iso pengajian ki iso digawa meneh kok selawatan diajak Habib ngene ya tangane langsung iki kelambine dilengke sing dawa adinulana wal haqulana sallu alaihi napa malah nyuwun sewu Pak Enggi niki rakyat jenengan kok ana sing ali-aline 10 dienggo kabeh mboten trima ngene-ngene tok ngene adinulana wal haqulana sallu alaihi mergo napa pamer ya Allah halo kula jenengan dipanggil haji niku kadang saged nawa sekedap Gusti kula tak nglumpukno dhuwit sik kula tak nyarutang sik kula tak niki riyen kula niki riyen panggilan salat sami mawon lho pun dicelukke jam 12 awan ngenteni jam 2 tekan setengah 3 lagi menyat wudu ngono gak gelem sekalian ngentosi asar wis reti ana adzan asar luweh milih nanggo metani tumo didelok nggo HP lagi jam 4 tanggane nakoni ora nyapu yo ora wong omah yo ora kramikan kok dadak disaponi jam 4:30 lagi mulai lagi atus dan lain sebagainya mengko jam 5 lagi sholat wonten blarah banget ya teko ciri-ciri nek kerudunge warnane pink ndi sing kerudunge pink kerudung iteng kuwi lemeh nemen ya Allah pasti kula jenengan pernah mengalami semuanya gini betul kula jenengan niku seneng banget kon nawa napa malah wong wedok Pak nang pasar nawa iki regane piro yu oh iki nek klambi iki regane larang keluaran terbaru 250 wong wedok ning nawa temenanan ora ana aku mau wis bar kok bakul kae regane 200 tok 200 iki wis larang ngenyang lho ya Allah bakul mendring bakul sayuran yang keliling namanya apa kalau di sini bakul blonjo keliling ngertos nggih bakul liter tomat lagi larang sak plastik isine 3 dirego 2.000 ngono ditawa 2.000 isine 3 1.000 goyu ngene iki yu wonten sing biasane napa brambang dirego 6.500 nek wong wedok ditawa Pak Inggi alah brambang semene kok 6.500 6.000 ngono yu sing bakule ya pinter ya Allah aku mangling kulak iki 6.000 6.500 ngono ya gur oleh untung 500 niki bakul lah sing biasane napa sing pundi oh jenengan biasanya ditawa tangga-tanggane ngoten. Ya Allah, halo. Nek masalah ngoten niku saged ditawa, tapi panggilan yang terakhir adalah panggilan langsung menghadap Allah niku mboten saged ditawa. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lho nek ajal niki mun teka kula jenengan mboten saged nawa. Musikno Gusti. Aku aja dijimok ya Gusti. Ngono belanjaku ndek ini durung lunas. Aku ki ngutang karo yu sapa jenengan? Sarmini. Kula tasih duwe utang karo yu Sarmini ayo. Belanjaku 3 dina durung tak bayar.
Ya Allah, ampun dipendhet riyen. Wono sing nawa maneh. Ya Allah, ampun riyen Gusti. Aku durung rela nek aku mati. Mengko bojoku nek ndedeki rondo kae piye Gusti? Delalah malih niki duwe anak telu cilik-cilik bojone pun sakaratul maut sing wedok tangisan. Aja mati sik, Pak. Anakmu telu isih cilik kabeh, Pak. Matilah nek ninggal warisan sing akeh, Pak. Sampean mati ninggal anak karo ninggal utang aku susah, Pak. Jenengan tolong kaya apa? Mboten saged. Halo. Halo. Maka acara dalu menika niki Pak Bayan sekeluarga. Keluarga Mbah Hajah Samber niki ngajak panjenengan Bapak Ibu sing atine tasih ketutup niki ayo dalu niki dibuka bareng-bareng barokah sholawat Fatih muga-muga dibuka Gusti Allah kersane wektale pun teko dipendhet kalih Gusti Allah awak dhewe siap tanpa harus menawar. Halo. Kira-kira jenengan ngesuk kok dipendhet ngoten siap napa mboten? Temenanan. Siap. Tiang sedo sejatinya orang meninggal dunia niku mboten mati. Sejatinya orang meninggal dunia niku mboten mati tapi pindah alam. Iku nek jarene Mbah Mudin. Masya Allah. Biasanya Mbah Mudin niku ya sarungan, tapi Mbah dalu niki kok celononan. Ya Allah, tiang sedo niku pindah alam. Sing waune teng alam donya, sakniki pindah teng alam barzah. Maka almarhum Mbah Haji Siren niku mboten mati, mboten sedo, tapi pindah alam. Lah awak dhewe kan ngoten, sedaya kula jenengan iki pun nate nglampahi teng alam rahim. Saderenge teng alam rahim, teng alam roh. Alam roh, alam rahim nang wetenge ibuke dhewe. Jamane kula jenengan teng alam rahim, teng rahime ibu kula jenengan piyambak-piyambak, donya niku ya kaya-kaya alam gaib. Tapi setelah kula jenengan pun dilahirke ibuke, sing lahirke kula jenengan ki kira-kira sapa? Kok ibu? Allah. Ulang. Sing lahirke kula jenengan niku sinten? Lah sing ngeden? Ulang-ulang. Sing nglahirke kula jenengan teng donya niki sinten? Allah. Lah nek sing ngeden? Berarti jenengan sedaya pun nate ngeden. Ngeden ngono kepenak napa lara? Sakit. Lah kok bolan baleni ngono? Rezeki ancen kenakna. Ya Allah, sing ngeden ibuke, sing lairno Gusti, yang mengadakan kula jenengan teng donya niku Gusti, ibuke sing ngeden. Ya Allah, wong ayu kaya apa wong wedok nek nglairno mesti ngeden. Ora ana wong nglairno kok karo guyu-guyu. Kepenak. Bidane kok muni ayo Bu tarik nafas. Kepenak. Gak ada. Penyanyi ayune kaya apa? Nek nglairno mrengingis. Ya Allah, ana sing muni, jare sapa? Sesar padha mawon. Belum pernah ada Bu, sesar dibelek larane koyok ngono kok padha guyu. Enake. Jebule enak ya Pak di sesar, ngesok gawe meneh sesar maneh. Enggak ada. Ngeden berusaha.
Lah kula jenengan sakniki pun wonten teng alam donya. Alam donya niki ketok nyoto, maka yang jadi alam gaib sekarang adalah alam barzah. Mula jenengan kudu bersyukur, Bu. Mpun nate merasakan ngeden. Sing dereng nate ngeden niku wong lanang. Oh, bolak-balik. Oh, masya Allah. Paslah napa Pak jenengan ngedene? Astagfirullahaladzim. Halo, ngedennya laki-laki tidak seberapa dengan ngedennya wong wedok, betul? Leres? Soalnya kula nggih deg-degan, Bu. Iki aku ngisor nek ngeden rupaku kaya apa? Penak apa ora? Tapi nyeten ngedene wong wedok ngoten ya beda-beda. Wonten bukaan iku sawane ra karuan. Telung dina telung wengi iki lho. Za Allah nahan lara. Gini apa betul? Ya wonten malih ngedene kepinuk gur watuk metu. Sing biasane ngoten niku piyantun jaman-jaman riyin. Nggih nglairno niku kadose gampil ngoten nggih. Jenengan riyen nggih ngoten, Mbah? Oh nggih. Masya Allah. Hah? Orang larani brojol dhewe? Masya Allah. Jenengan sing bagian mriku nggih ngoten? Kok muni nggih iki apa? Beda-beda. Wonten sing kelaranine niku banget larane. Wonten sing brojol tiba-tiba, ya wonten sing larane sedengan. Betul nggih? Lah maka kula jenengan sing sakniki teng alam donya sebentar lagi akan pindah alam yang namanya alam saderenge teng alam barzah kula jenengan yo bakale ngeden maneh. Lho nggih, ngedene perkara napa? Nembe sakaratul maut sedang nazak. Ngono ya beda-beda. Nek modele kaya Mudin. Mudine wegil wonten pinten Pak Inggi? Kalih, Mbah Mudin kincir kalih. Wegil. Ingkang wegil rawuh. Pundi? Mriko nggih. Kok niki wau ibarate Mbah Mudin. Wah nazak niki wayah nazak ya kepinuk. Tek kepinuk mergo pun kulino ngadepi wong mati. Wah masya Allah. Allah guyu. Modelan wong wedok sing gene nyeneni bojone. Bojone iso kuru, sing wedok kok iso lemu. Ngono wayah nazak. Bojone ya Allah Dek, ayo muni Allah Dek, Allah. Allah Dek. Pura ya Mas. Wangel. Halo. Niku kula jenengan bakal ngeden malih, ngedene berhasil, maka kita akan pindah alam yang namanya alam barzah. Nyusul beliau Mbah Haji Sirin. Lho no alam barzah jenengan kepengen jalan-jalan mriko ta mboten? Kan ngeten, awak dhewe kan pun ngrasakno alam donya. Mbon ningal lho iki lho Desa Sukolilo, Kecamatan Sukolilo. Mbon nate dugi Pati, mbon pernah jalan-jalan dugi Semarang. Napa mboten pengen mirsani alam barzah mboten pengen? Wedi. Lho, kok wedi apa? Teng alam barzah niku kancane kathah. Jeng Nabi. Lho, kepanggih Mbah Haji Sirin. Kepanggih dulur-dulurin jenengan sing pun sedo, sing pun pindah alam ngesuk ketemu teng mriko. Mulane nek pengen kepanggih ayo ndang dolan rono. Mboten, niki sing rondo-rondo wonten. Ngacung sing rondo ngacung. Rondo. Pundi rondo?
Jenengan rondo, tak sangoni Mbah mriki. Sangoni Mbah. Mriki Mbah. Endi rondo? Mriki Mbah, mriki mawon mboten tak tangleti, tak sangoni tok. Kon maca selawat riyen. Jenengan asmane sinten Mbah? Ramini. Mbah Ramini? Oh nggih, mun rondo berapa tahun? Dangu pun pejah pun kayak Basirin pun dangu. Oh, mun dangu sareng Mbah Haji Sirin. Lah jenengan kira-kira niku kuwangen napa mboten kali garwane? Kangen deh boten niku. Kangen Bu, nek kangen jenengan pengen niliki napa mboten? Boten saged niliki nu. Pengen kepanggih sakniki napa sesuk-sesuk mawon? Bejeng-bejeng mawon. Benjing mawon. Tak paringi sangu purun. Urun Merah atau biru? terserah. Lomba lo jawab terserah. Jenengan kok muni merah? Tak tangletirin. Asmanipun Pak Igi sinten Mbah? Mbah Eri. Mbah Heri. Pak Eri. Ngoten to sik enem kok mbah iki lho. Madhem mriko coba ditingali Pak Heri. Masyaallah. Tak tangleti, Pak Heri ganteng napa mboten? Ganteng. Ganteng. Jenengan kan rondo nggih. Pak Heri itu sosok kepala desa yang sangat luar biasa dan mengayomi semua masyarakat. Sing perawan sing rondo iki diayomi. Cara jenengan dipek ngoten badhe dirumati purun jenengan. Masya Allah, tepuk tangan moga. Nggih, nggih sami-sami. Jenengan mriki. Luar biasa moga, Mbah. Manggon ngarep, Pak. Ya Allah, halo. Sing rondo mesti kuangen kali garwane. Saya yakin Mbah Haja Sambir sekeluarga niki nggih kangen kali Mbah Haji Sirin. Gini apa betul? Tapi tidak tahu kapan dipanggilnya. Mulane kula jenengan diken siap-siap kata-kata mau sholawat Fatih kersane atine dibuka Gusti Allah, purun ngibadah, purun taat, purun ngaji. Halo. Halo. Lah ngeten iki pun pas. Maka Pak Bayan Selamat niki pun memikirkan matang-matang. Oh, masyarakatku iki ngono suweneng kon sholawatan. Suweneng ngaji iki karo nyanyi-nyanyi. Soale nek didalili tok ngono mesti turu kabeh. Gini apa betul? Betul napa-napa. Dulu Mbah Sunan Giri, ngertos Mbah Sunan Giri? Pundi Mbah Sunan Giri niku? Namanya Mbah Sunan Giri sinten? Nah iya, geleng-geleng kabeh. Lah wong ziarah Wali Songo ngono sing digoleki kuintip, jenang tuwa, dodol, daster. Halo, diurutno. Sunan Gresik Maulana Malik, Sunan Ampel Aden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sinten Bu? Raden Muhammad Ainul Yakin. Lambah Sunan Giri punika ketika pengen ngajak masyarakat kersane purun ngibadah, purun ngaji, mboten maksiat tok. Niku ngagem napa? Dengan lewat tembang-tembangnya. Makanya teng lagu niku diterusno. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah limoni, Sunan Giri tembang dolanane. Niku Sunan Giri tembang dolanane.
Lah tembang yang diciptakan Mbah Sunan Giri kuatah. Contoh, cublek-cublek suwang, suwange tenggeleter, mambu ketundung kudel, apa empong lera-lere sapa guyu ndelekake sir, sir pong ndelek kopong sir, sir pong ndelek kopong. Niki lagu zamane kula riyen cilikan. Lare ngeten iki suweneng kon dolanan, sing setunggal kon mengkurep. Leres. Rencange ken ngeten. Mungkin nganggo watu didelikno cublek-cublek suwang, suwenge tenggeleter, mambu ketundung, apa embung lera-lere sapa guyu. Sir, sir pong ndelek kopong sir. Wapal. Jenengan apal napa mboten? Lare niki apal, cuma zaman sekarang anak-anak itu lebih memilih HP daripada bermain seperti itu, betul? Maka saya kasih solusi Bapak Ibu yang punya anak kecil, nek jenengan pengen larene dolanan dan mengurangi HP, nek tenggriya bapake ngono sing mengkurep. Ibuke karo anake cublek-cublek suweng, suwenge tenggeleter, mambu ketundung kudel, apa empong lera-lere sapa guyu ndelekake sir, sir pong ndelek kopong sir, sir pong ndelek kopong. Lho kadose niki sepele tapi maknanya luar biasa. Mana sapa guyu ndelekake? Sapa kuwi sing ndelekake duit rakyat? Sapa sing ndelekke duit masyarakat? Wonge guyu. Mboten Mbah iki mriki apik saestu. Kula sebagai saksinya. Nek kono mbah. Ora petinggi tok. Wong wedok sing ndelekno duwite bojone ya kuwathah kok. Oke. Panen kacang kan mau kula napa sumerep kacange tiyang mriki sae-sae nggih. Walah Masya Allah kacange apik disate ndelalah pajeng kathah ngono sing nyekel dhuwit biasane ibu napa bapak. Lah sing nyinggano dhuwit ibu sing nelasno dhuwit ya Allah ojo nyolong, kerja dengan cara yang halal niku maknanya luar biasa. Wonten malih tembang niku turi putih, turi putih, turipu ati tandur ing kebon agung. Sese iki musiknya bayaran apa sambatan toh? Sing bayaran vokalnya tok niki sambatan. Oh nggih. Kok saya yakin niki Pak iki nek sambatan. Soale Pak niki Pak Bayan apa Pak napa niki? Pak Bayan niku tak tangleti ngeten Bu. Pak Bayan. Lah jenengan niku perangkat desa lho. Kok purun kenderek main qasidah? Dijawab, hobi Mbak. Berarti misal mboten dibayar mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kula pun angsal bengkok. Gaji pun wonten dados kula main ngeten iki ikhlas lahir batin. Masya Allah. Maka nanti misal kalau dibayar sama keluarga Mbah Haji Sirin, bayarnya ora usah diumani. Oke luar biasa. Ayo turi putih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung kira tembange apa. Turi putih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung kira tembange apa. Kira tembang
dijawab wetan kali Kulon kali. wetan kali Kali. sing mriko halo ayo dijawab wetan kali Kulon kali. wetan kali pundi kaline pundi hah kidul duan niku pundi mriko ayo sing banter ulangi wetan kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi. terus niki wau carane Mbah Sunan Giri ngene ngajak masyarakat kersane purun ngibadah purun ngaji purun derek syariat agama Islam niku dengan cara tembang-tembangnya. Maka jenengan nek pengen ngejak tonggone ngaos, pengen ngajak tonggone niki ngibadah, jangan dengan cara yang keras, Bu. Nek jenengan nyuwun sewu, kok seneng dalili tonggone, tak omongi yo, aku ndek bengi iki bareng ngaji. Jarene Mbak Alif fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ajal iki nek wis teko ora iso ditawa yo. Mulane sampean iki aja ngrasani wong terus, kala-kala mangkat ngaji. Digedhing tanggane jenengan langsung. Diomongi ala kemaki. Ngaji lagi sewengi atik gaya. Lah makanya dengan cara yang halus, nopo kok misal wonten pengajian tanggane jenengan mboten nderek, jenengan lewat nyanyekno mawon wetan kali. Wetan kali. Wetan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji ngesuk yo ngaji, ayo manut para kiai, ayo manut para kiai. Ngono garwane ndelala diajak ngaji mboten purun, mboten usah diamuk nyanyekno wetan kali kulon kali, wetan kali kulon kali, wetan kali kulon kali. Lho ngoten. Langsung wis sampean iki edan apa piye to, Dek? Bareng ngaji ame nyonya nyanyi. Halo. Halo. Niku Mbah Sunan Giri niku le ngandani kados ngoten. Turi putih kuwabe iki bakal nganggo klambi sing jenenge kain kafan wernane putih. Turi putih ditandur neng kebun agung kula jenengan nek mun diklambini putih mun dikafani kalih Mbah Mudin mun didusi dan lain sebagainya ditandur teng jero kuburan. Ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa, mbok ira kembange apa. Lho pun ditandur, Mbah Mudin pun kondur, dulur kula jenengan kondur saking kuburan, datanglah malaikat. Halo. Ngono ditakoni, Bu. Malaikat sing tugase nakoni ngono rupane niku medeni. Gawedhe dhuwur. Pak Inggi yo kalah. Nek Pak Inggi gedhe dhuwur ngono manis. Astagfirullahaladzim. Kula kan matur Pak Inggi dhuwur, masyarakatnya gak terima, Pak. Jawabannya Pak Inggi ndi kok, Bu? Ya Allah, medeni wong ditakoni, ya Siti. Endi ki sing jenenge Siti? Siti niki. Yu Siti. Masya Allah. Leng gemeter karuan. Nggih. Dalem malah keweden Mbah Mudin. Aja mulai saya, Din. Aku mang mbok talken tapi aku lali, Din. Aku mang wis mbok warai, Din. Padahal Mbah Mudin iki kan pun ngandani diomongi ya fulan, ya Siti misal. Mongko yoti iki nek wis do padha muleh bakal ana malaikat loro teko nakoni sampean. Lah takonane iki yo rena-rena, pesenku Ti Siti ora usah wedi. Nek bapake kula pas kula mirengke ngoten teng kuburan aja
geter. Aja gemeter. Jawab kanthi lantang kanthi wani. Lah takokane kok ngene ti, aku wis oleh bocoran kok malaikat. Siji, sampean bakal ditakoni ti man rabbuka. Engko jawab ya ti, pangeranku Gusti Allah. Ora bar gak tekan kono tok ti takoni maneh. Lah sapa nabimu jawab ti, wong sampean ki kulino melu Habib, kulino melu selawatan jawabi. Nabiku ngono Nabi Muhammad. Nek takoni sapa bojomu, ya jawab aja muni tanggamu. Halo. Gemeter. Sedaya niku ketika didatangi malaikat niku gemeter. Mulane pesene Mbah Mudin aja geter, aja gemeter. Lah kenapa kok gemeter? Mergo awak dhewe teng kubur niku mboten wonten kancane kejaba amal ibadah kula jenengan. Amal niki sing bakal ngandani. Aja wedi ti, tak kancani. Ngonek ditakoni aku sing ngandani, jawab ora usah wedi. Tantang malaikate. Kok ditakoni, sapa pangeranmu? Jawabi. Lah kok takok, aku iki kulino salat. Pangeranku ya Gusti Allah. Wedi malaikate ti. Amal sing ngandani. Tapi nyuwun sewu, kula jenengan ingkang nyuwun sewu sangat amal ibadah kirang. Ken salat mboten purun jawabane engko sik. Kon sedekah jawabane engko sik. Diken zakat jawabane engko sik. Lah ini yang bahaya. Ditakoni banget gemetere, apal kados napa nek gemeter biasane lali. Leres? Kula badhe ujian, misal badhe teng aksine kok nate ningali kula teng aksi. Walah pun kula apalno, Pak, temenanan. Tapi wong mergo ndredeg. Kamera niku mboten trima telu. Teng dhuwur wonten pinggir-pinggir, tengah, samping, juri, tim, penonton, belum penonton yang di rumah. Normale menungso grogi gemeter. Apal kados napa nek jenenge gemeter biasane lali. Leres? Lah tampil teng TV ketika maju sendiri mboten enten sing ngancani, gak ana sing nyemprong niku mboten wonten. Lah maka niku ibarate kula jenengan teng kubur kados ngoten. Nek amale niki wau kurang badhe jawab banget grogine lali. Nek lali dituthuk malah ikat. Mulane ngeten. Nek cara Mbah Mudin niku ibarate ngeten. Mulane yo syukur dadi wong sukalila, dadi wong pati. Awak dhewe niki gadah keluarga pun sedo. Ndelalah ditakoni malaikat kok mboten saged jawab. Masih diberikan kesempatan. Misal, ya Allah ti Siti, kok ra iso jawab iki mau piye ti? Grogi kula malaikat. Wes tak wenehi wektu. Tak wenehi wektu sampai sampean iso jawab. Mulane nek teng mriki niku wonten tiyang sedo biasane sampai 7 hari ditahlili. Leres? Kersane napa angsal donga. Lah donga niki sing saged bantu kula jenengan jawab teng alam kubur. Kok tesih dereng saged jawab, masih diberikan kesempatan. Wes nek ra iso jawab ti tak wene kesempatan maneh sampai 40 dina. Mulane wong sedo biasanya ada tahlilan hari ke-40. Leres? Kok isa ora iso jawab? Masih diberikan kesempatan. Saking saene, saking apiane Gusti. Wes ti rapopo. Sampean tak enteni maneh sampai sampean iso jawab. Maka biasane wong Jawa teng mriki teng Pati teng Pucak Wangi niku wonten sing jenenge nyatus. Betul? Nyatus kok tesih mboten saged jawab, dikasih waktu lagi mulane ana sing jenenge bakdo mendak sing terakhir nyewu iki sing terakhir. Iki kesempatan terakhir ti. Muga-muga sampean ya oleh kiriman donga ya kok anakmu ya kok tangga-tanggamu kok dulurmu. Alhamdulillah keluargane eling,
niki nyewu sing paling terakhir. Mulane biasane ketika nyewu nek teng daerah kula ngoten gak gur terima nyembelih pitik tapi nyembelih wedhus. Teng mriki malah kebo. Nggih kebo. Masya Allah. Rata sing disembelih kebo. Sing mampu, yang menengah ke bawah wedhus. Sing gak duwe temenanan pitik. Sing banget gak duwene nyembelih tewel. Ya Allah, tidak masalah apa yang disembelih tapi niate sodako. Lah sodako niki sing mungkin dados ganjaran dikirim teng tiang sing sampun sedo. Nyewu wes pol-polan, alhamdulillah dongane kuwatah kula jenengan sing penteng alam kubur niku wau saged jawab. Man rabbuka sapa pangeran muti dijawab Allah. Man nabiyuka sapa nabi muti Nabi Muhammad sampai akhir delalah lolos Bu. Mergo oleh kiriman donga saka wong tuane, saka anake, saka dulure, saka tangga-tanggane rawuh sedaya kados niki. Bak donga ten malaikat matur, alhamdulillah bijimu 100 ti saiki turuwa sing tenang ngasih ngesuk ana trompet ditiup. Tak bukakno lawang suwarga mergo sampean wong apik tur oleh kiriman donga ti. Tak bukakno tok ben apa ben ora sumuen. Lah sadurunge oleh kiriman Bu, ngono kuwi rasane sumuke ora karuan. Mergo dereng dibuka. Lah mergo mon oleh donga saka 40 nyatus nyewu mendak sampai haul. Masya Allah, lawang surga dibuka kanginan seger, asal emang yo gak seger wong ada. Barang wis oleh donga yo nyedak ngene. Ndak wong dipek penyanyine dhewe kok. Saderenge diholi, saderenge 40 nyewu mendak niku ngorong banget rasane. Lah niki mergo pun dugi hol, pun banget kathah dongane, wis ora ngorong maneh mergo oleh kiriman degan. Ora terima ngono lah. Alhamdulillah. Matur suwun niki degane manis. Masya Allah. Tak bungkus mungkin. Dalam keng Pak Supri. Koyok Pak Supri. Pundi Pak Supri? Oh. Kados Pak Bayan kula bungkus ngoten nggih. Nek Pak Bayan niku bungkus jeruk bali, kula bungkus degan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Maka niki Bu, hal niki tujuannya nggih ngoten. Janjane ngopo to? Niki keluarga Mbah Haja Sambir kok dadak nganakno hal sampai ke 10. Tujuannya niku kuatah salah setunggale kirim donga teng tiyang sepuhe. Pripun-pripun lah sing jenenge wong tua niku pun berusaha luar biasa kagem ngrumpati anak putune. Nggih napa mboten? Kecilik digendong tak lelo-lelo. Lelo-ledong cep meneng ojo pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse tak kadang bisa urip mulya ngono yo meneng ae. Dadia pendekar utama ngluhurke asmane wong tuwa. Nah ngono kan ganteng. Dadia pendekare
bangsa. Lah ya Allah, anak kudu kelingan. Aku ndek ben ngono, mlaku ya ora iso mlaku dhewe. Sing gendong ngono nek gak bapak yo simak. Bapak saiki wis ora ono, aku kelingan ya Allah. Ya Allah, kecilik diomongi ya le. Tak gadang-gadang sampean le sapa neh sing nerusno bapak nek ora sampean. Kelingan terus, maka niki wau akhirnya sekeluarga derek hormat meninggalnya Mbah Haji Sirin yang ke-10. Maka kula jenengan niki diajak kenderek ndongakno. Jenengan ikhlas Bu? Nah, mungkin Fatihah teng akhir mawon ngoten nggih. Kagem beliau almarhum Pak Haji Sirin ugi dumateng sedaya ahli kubur kula panjenengan sedaya. Lah niku tujuan pertama, tujuan kedua niki pengen Bu. Sing jenenge biasane nggih nek pentolane niku pun sedo. Takutnya anak sak putune niku renggang. Maka ini sangat luar biasa. Oh, senajan bapak niki pun boten wonten, pripun carane anak putu kumpul sedaya, maka mengadakan acara haul. Mula ya Allah, bejo banget gadah putra niku kok solih solihah. Bejo banget wong tua mati anak ora bakal lali. Donga niku yo bendina dinggonakno terus. Gak pernah gang ziarah kubur yo mboten lali. Delalah duwe rezeki mengadakan acara haul tujuane njaga silatur rahmi. Tapi nek anak niku mboten solih, mboten solihah, wong tua mati dilalekno, ora pernah kirim donga, bahkan karo dulur mboten purun keraketno, mergo warisan sing didum ora padha. Wonten kathah tiange nggih rawuh. Ya Allah, halo. Halo. Lah niki tujuannya sangat luar biasa dan alhamdulillah. Wow, kula ampun diabsenke setunggal-setunggal. Pak Bayan niki Mbak, niki mbake kula, niki adike kula, niki larene kula. Kumpul kabeh. Insyaallah niki Mbah Haji Sirin niku ditinggalke Pak. Cara ngoten live streaming dari alam barzah. Alhamdulillah tak absen anakku sing nomor 1, Ibu Sri Wahyuni. Sri diceluk maneh, Yan Bayan selamat. Alhamdulillah teko. Ibu Ginar se endi se alhamdulillah ono suweneng niki Mbak Haji Sirin niki suweneng. Ibu Las AC Las ya Allah, anakku wedok sing ayu-ayu ya padha teko kabeh. Meneh Bapak Untung siswa SH, ya Allah le untung temenanan ya le, saiki wis sarjana hukum le. Ora sia-sia Bapak ning jenakno untung ya le. Muga-muga untung temenanan selawase ya le. Donya untung ya akhirat untung ya le. Seneng. Sing terakhir anak paling ruju Ibu Suryan Saryanti. Yanti. Pundi Bu Yanti pundi? Karipan. Lah kok malah turu pilih Yanti. Bapak iki pengen meronti metu Yanti. Masya Allah, bahagianya malam ini sak bojone ya diteluk alhamdulillah anakku gak ono sing pegatan Gusti. Kok ya lengkap kabeh. Najane anakku sing Bayan wis tuwa tapi ya bojone ayu ngono gak selingkuh alhamdulillah. Tak dongakno ya nduk Muntika. Najan bojone wis ora ganteng kaya ndemben tapi muga-muga setia ya nduk. Nggak ditinggalno dalu niki tunggale malih. Masya Allah untung dadi sarjana hukum ya untung
Bapak leng demen duwe anak kaya sampean tong. Muga-muga ngono dadi hakim sing genah ya tong, sing amanah. Ya Allah bahagiane pol. Sing wedok-wedok ditelok, ya anakku wedok kok lemu kabeh ya. Mboten napa-napa kula nggih lemu kok Bu sami mawon. Lho remen bapake jenengan. Ya Allah, Nduk, berarti ngono bojomu rumat ya, Nduk. Lah iki anakku bayan selamat kok kuru iki mah bojone piye? Ya Allah. Mersani larene hadir semuanya. Putune nggih teko kabeh. Tenang, Bu. Tapi kok delok nganakno hall misal anak ini sing duite paling akeh pengen mengadakan hall delalah dulur gak ono sing teko. Betapa sakitnya orang tua kita di alam barzah mriko. Ya Allah langsung nyanyi saben malam Jumat ali kubur apale kanggo njaluk sangu wacan Quran najan lamun ora dikirimi banjur nangis mbrebes mili bali neng kuburan mangku tangan tetangisan selawatan sholli wa sallim iman ala badan sholli wa sallim iman ala badan wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada. Lah mergo ngertos misal ya Allah naudzubillah anake mboten purun kumpul mergo warisan nangis kebaca temenan gir anak turunku terus Zone ya Allah halo nangis Bu. Wong tua niku nek pun sedo kok ngertos anake mboten rukun hanya gegara warisan tok. Gur kacek 2 meter 3 meter tanah niku lho. Ya Allah. Nek ketemu lek merengut temenanan. Kata sawah sing badem niku lho Mbah Inggi. Senajana padha sak hektare misal. Tapi sing siji niki nek panen niku medale kuwatah mergo tanahe subur, sing siji metune titik. Tanahe kebanjiran. Lenggremeng ora karuan. Halo. Nek wong tuane kula jenengan ngertos niki harta pengen dikerawuk kabeh nek iso. Ben anak turune mboten tukaran. Halo. Mergo njaga silaturahim apalagi dengan saudara kandung maka hukumnya wajib. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Gusti Allah niku parek cedhak kalih kula jenengan. Napa sing kula jenengan lampahi Gusti Allah ngertos. Najana jenengan geding-geding kan manggone nang ati. Gusti Allah paham. Mulane ampun ngantos medhot paseduluran napa malih kalih dulur cer. Dulur cer niku nggih kakang, adik, ponakan, putu dan lain sebagainya. Kula ceritani purun. Jam pinten niki mau? Ya Allah jam 11 yuk. Hah? Besok hari apa? Libur. Tak ceritani nggih. Dados diceritakan ada orang itu kaya banget. Gue sugih nemeni. Namanya Pak Inggi Heri.
Pak Inggi Heri sugih. Ciri-ciri orang sugih wetenge gedhi. Sugih Bu. Saking sugih Pak Heri, mergo niki nek diceritake mboten wonten namanya siapa, si fulan ngoten. Terus kula ibaratke Pak Heri. Pak Heri niki ceritane piyantun sing paling sugih, saking sugih Pak Heri kaji bolak-balik. Wayah badhe berangkat haji, delalah Pak Heri niki wau masih punya beberapa uang. Biasane ada yang badhe berangkat haji mesti nitip. Nitipe ngeten, Kang, aku meh mangkat haji yo Kang, iki duitku isih ana ning omah semene tulung dicekel. Ngesuk kok aku ndelalah isih diwene umur karo Gusti Allah, duwite tak jimuk maneh Kang. Tapi nek ndelalah aku mati nang kono, yo duit iki tulung dienggo pembangunan masjid, disodakono, terserah. Pak Inggi ngoten. Mergo banget lomone. Sing dipasrahi jenenge Solikin. Sabete soale tak omongi ken senika dawuh Pak Inggi, iki duit tak titipno sampeyan, iki duit bantuan, iki duit pembangunan, iki duitku dhewe ken. Kok ngesok aku isa diwene umur, kok delala iso mulih maneh selamat panjang umur, duit iki tak jimuk maneh kabeh. Sing duit bantuan, duit pribadi tak ambil semuanya. Tapi kok delalah aku dijimuk Gusti Allah, kok ngasih delalah mati nang Mekah Madinah ken, tulung duit bantuan iki yo disalurkan terhadap orang-orang yang berhak. Duit pembangunan kekno bayan, engko ben diurusi bayan. Lagi sing duitku pribadi ken domno nang masyarakat ken. Sing rondo-rondo ken, wenehi 100.000-an. Rondo sing yatim wenehi 200.000. Kok isih turah ken tukokno mobil. Mobil nggo lapo? Nek ana masyarakat wegil lara ora usah dadak nyewa mobile wong gratis iki ken. Oh sampun. Masya Allah, tepuk tangan buat Pak Inggi ya Allah. Jenengan cara pindah teng desane kula mawon pripun, Pak? Halo. Banget luar biasanya Pak Inggi. Delalah berangkat haji, dugi mriko seperti biasanya orang haji melakukan ritual dan lain sebagainya. Kondur-kondur, alhamdulillah sehat, selamat panjang umur. Datanglah ke rumahnya Solikin, nagih uang. Duitnya ditagih. Moro tok tok tok, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, yang jawabin niki wau mboten Pak Solikin tapi anak putune. Duh, Masya Allah, Mbah Inggi, kapan neng kondur haji? Lagi. Masya Allah, endi bapakmu? Aku ana keperluan. Dijawab. Loh, jenengan mboten ngertos. Lah napa? Bapake kula ngono wis mati, Mbah Inggi. Bingung. Ya Allah, temenanan ta, Nduk? Nggih. Ya Allah, iki lho lagi 30 dinane, Mbah Inggi. Loh, aku mangkat ki berarti seminggu tok wis mati. Nggih. Waduh. Lah napa to Mbah Inggi napa? Ngene lho, Nduk. Duitku ki tak titipno bapakmu sadurunge aku mangkat haji. Wah, kan Nduk, wong ana duit bantuan, duit pembangunan, duitku dhewe ki tak titipno. Mergo bapakmu adalah orang yang paling saya percayai dan bapakmu adalah orang yang paling aman. Gak pernah ngapusi bapakmu, Nduk. Lah saiki ngene, Nduk, perjanjiannya nek aku mulai duit tak jimuk maneh. Di mana uang itu berada? Anaknya bingung. Kok muni tak iki apa? Mboten ngertos Pak Inggi. Bapak mboten cerita napa-napa, mboten nitip napa-napa. Tenan ta? Nggih. Bingung. Bingung duit akeh semono. Lah duit pembangunan jembatan nek gak dibangun sing diseneni petinggine kok. Gino mboten. Padahal Pak Inggi mboten salah. Lah nggih. Lah besti Bu. Masya Allah, bingung.
Akhirnya karena bingung niki wau Pak Inggi ceritane sowan teng Syekh. Syekh niku kiai nek cara tiyang desa. Tiang pinter. Niki pripun Pak? Kula gak ada masalah. Ana apa to nggih? Duwite kula niku dibeto Solikin kok delalah Solikin pun sedo. Anak putune mboten ngertos teng pundi niku wau duwite. Lah kula pengen saged berkomunikasi tapi aku mau mati. Carane pripun? Diomongi. Ngene, sampean mara nang sumur Zam-Zam. Konon katanya sumur Zam-Zam itu bisa untuk berkomunikasi dengan orang yang sudah meninggal dunia dengan syarat orang itu adalah orang baik dan calon penghuni surga. Solikin wonge apik apa ora? Sae bayai amanah, nggak pernah bohong. Nek ngono mara nang sumur Zam-Zam. Saestu Pak Enggi langsung berangkat ke sumur Zam-Zam, langsung dibengoki jenenge Solikin diceluk. Solikin. Ken. Anak ngelah Ken. Tapi ternyata tidak ada jawaban apapun dari Solikin. Bingung. Kok gak ono sing jawab Solikin nang dia apa? Bingung. Akhirnya matur malih kali Mbak Yai ini. Pripun Mbak Yai? Orang jawab ta? Mboten. Berarti jalan satu-satunya kamu harus ke sumur Barhut. Lah napa? Sumur Barhut nang Yaman kuwi niku bisa untuk berkomunikasi dengan orang yang sudah meninggal dunia, tapi orang itu ada kemungkinan akan masuk neraka mergo wong kuwi nakal. Ora mungkin Mbak Yai. Solikin ahli ibadah, pengajian selalu berangkat, jamaah mangkat. Ya dijajal sih, dicoba sampai sumur Barhut dipanggil namanya Solikin. Solikin. Malah langsung dijawab Bu. Solikin. Ui. Ya Allah Ken. Sapa sampean? Aku petinggi Ken. Oh pripun petinggi? Napa jenengan mriki Pak Inggi? Duitku nang ndi Ken? Ya Allah. Sampean ki nek mati mbok ngomong-ngomong to Ken. Dijawab, lah sing ngerti nek mati sapa? Mati ngono ra iso ditawa. Lah nek iso nawa aku ya wis nawa nang Gusti Allah, aja sik Gusti ngenteni Pak Inggi muleh. Mboten saged ditawa Pak Inggi. Ya wis nang ngono saiki nang ndi dhuwitku? Tak pendem Pak Inggi sanding omah. Oke, mungkin jenengan duduk kalih putra-putrine kula tesih aman. Lah ngapa mbok pendem? Kok gak ngomong no anak-anakmu? Aku khawatir nek duit tak wenehno anakku, anakku tidak bisa amanah seperti diriku, maka uangnya akhirnya dihutang. Loh saya ini amanah. Loh sampean amanah kok iso dilebokno nang sumur Barhut, ceritane ya apa Ken? Teng mriki Bu, plot twistnya di sini. Bahasa kerennya ngeten. Ngene Pak Inggi tak ceritani. Aku iki ngono bener wong sing amanah. Aku iki ngono ahli ibadah Pak Inggi. Aku selama melu sampean aku ora pernah ngapusi. Aku mben pengajian aku ya mangkat Pak Inggi. Kiai ngomong apa tak rungokno. Aku gak pernah ngapusi bojoku. Selingkuh aku ya gak pernah. Aku ya ora pernah mendem. Judi aku ora pernah Pak Inggi. Lah kok iso dijegurno nang kene apa alasane? Siji tok. Aku ki ngono barang melu sampeyan to Pak Inggi dadi wong duwe. Lah barang aku dadi wong sugih, aku ngono lali karo adikku wedok. Delalah adikku wedok ngono wonge guru. Iteng. Penggaweane nang sawah. Ngunduh kacang. Delalah kacangnya gak tahu dadi mergo adikku wedok ngono tak akali. Sawahe kangane api-api ndek tak wenehi sing kebanjiran terus. Lah aku iki Pak Lurah paling guding karo adikku, mergo adikku wong ora duwe. Nek wayah kumpul do mobilan kabeh adikku nggawa sepeda ngondol. Lah gara-gara kuwi Pak Inggi, sakbare bapakku karo mamaku mati aku ki gak pernah ndolani adikku, gak pernah. Aku ora pernah nyangoni adikku ya ora pernah. Ana wayah kol ngono adikku ya gak tak undang. Iku tok kesalahanku Pak Inggi.
Jebule wong medhot silaturahim apa maneh karo dulure kandung kuwi bahaya. Heeh. Ya Allah jebule ngono Kanjeng Nabi ora ngapusi. Kiai-kiai ngono yo gak ngapusi le ngandani. Aku gelo nggih. Mula yo nggih, jenengan sugih kaya apa nek karo masyarakat aja pilih-pilih. Ngono barang sing duwe acara moden. Wingi acara moden nang kincir kono ditekani. Bayan kono yo ditekani. Iki bayan kene yo ditekani yo ngesuk nek wong gak duwe ana acara tahlilan yo mara nggih. Aja pilih-pilih bahaya nggih. Jenengan ki wis apik nggih. Amanah gak pernah korupsi, pinter ngaji, pinter salat. Kuwi tok nggih aja pilih-pilih yo nggih. Rondo ayu karo rondo elek yo aja dibedakno nggih. Ya Allah, hanya gara-gara itu tok. Maka Kanjeng Nabi nek ndawuhke, "Halo. Kula jenengan ngesuk niku ketika pun teng anapa hari akhirat, mriko betok amal ibadah kathah kados napa? Kok delalah mboten saged mlebet surga niku karena apa? Awak dhewe sering mengdolimi orang lain. Dolim niku napa ta? Tidak memberikan haknya semestinya. Nglarani atine uang, maneh-maneh dulure dhewe. Wong zalim siap-siap mawon najano jenengan nang donya selamat tapi teng akhirat ora bakal selamat. Zalime kula jenengan teng sinten mawon niku bakal ngrusak amal ibadah kula jenengan. Salat kok ketoke ndungkruk temenanan. Allahu akbar. Tahlilan paling khusyuk la ilaha illallah. La illallah. Illallah. Kok ana tanggane nyuwun sewu. Ana acara haul, ada acara nyewu diundang, peh ora wong sugih gak gelem teko. Wonten. Ya Allah, halo. Zalim. Sawah pun wonten batese dhewe-dhewe. Wong zalim berarti seneng jimuk tanahe tangga. Pathok dileh kata. Banter kata. Mulane pengumuman niki mboten nuduh sinten sing pun mindah patok. Ayo bengi iki langsung dileh mumpung gak ana sing weruh. Tanahe tangga dicongkeli, kata napa nek tiyang mriki namanya apa seperti itu? Ngesuk. Ngesuk. Napa malih bojone wong kok ngasih digondol? Geragas. Ya Allah, halo. Hati-hati. Kula jenengan iki eman banget Bu, pun seneng pengajian, salate 5 waktu dijalankan, puasa dijalankan, kok ngasih dolim kali tiyang setitik mawon, ngesuk bakal diwales nggih. Hati-hati. Innar rahmata la tazilu ala qaumin fihim qati rahmin. Rahmate Gusti Allah tidak akan diberikan kepada orang yang memutus silaturahim. Padahal kula jenengan kunci mlebu surga niku mboten perkara amal, tapi perkara rahmate Gusti. Kuncine kersane angsal rahmate Gusti Allah jangan sampai memutus silaturahim. Solikin niki wau lho, ahli ibadah kok tibake cemplungno neraka mergo napa? Medhot hubungan kalih adike dhewe. Mulane kalih sinten mawon ampun pilah-pilih, najana rapati yo duwe wayah bodho yo diparani. Wong ra duwe iki rekoso. Lah kok ora rekoso, wayah lebaran Pak Inggi. Ngono yo ana kaleng kongguan godene pol tapi pas dibuka isine kan rengginang. Gino mboten? Lah nek petinggi, kuatah. Jeruk ada. Anggur ada. Kelengkeng ada. Mulane rakyatnya seneng. Ayo badane petinggi yo ayo. Delalah sakderenge rumah petinggi ada rumah orang biasa. Dilirik tok. Alah,
isine kerupuk tok ayo lewati. Rekoso sakno wong gak duwe niku rekoso, wong gak duwe niku nyanyi nang pojokan wayah lebaran kok koyok ngene abot sanggane wapale yen lagi dadi wong ora tak rewangi bendina nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasane atiku. Lho niki penyanyi dangdut kabeh ta? Yen lagi kelingan anak bojoku dompet ra ana isine akeh wong duwe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli Maka alaihi. niki wau cerita akhirnya Pak Inggi datang lagi ke rumahnya Pak Solikin, matur teng anak putune le, nduk tak omongi, bapakmu ternyata tahun duwe dosa karo adine wedok. Bulekmu kuwi lho nduk, sing gak duwe duit, tulung yo nduk sampean lunga nang warung tuku gula, tuku kopi, nek iso yo gawakno beras. Kok panen kacang ijone gawa yo nduk, wenehno bulekmu, tulung jalukno sepura dosane bapakmu supaya bapakmu nang kubur iki selamat yo nduk. Nggih Pak Inggi. Alhamdulillah anak-anaknya Pak Solikin berbondong-bondong ke rumahnya buleknya dan bulek niki wau purun melapangkan hatinya memaafkan kesalahan kakak niku wau. Alhamdulillah. Wong niku senajana dilarani kok purun maringi ngapura niku ganjarane kathah. Insyaallah ngesuk bakal diwales ingkang paling sae kalih Gusti Allah. Dan insyaallah dengan acara pada malam hari ini keluarga Mbah Hajah Sambir ingkang sampun ngehauli Mbah Haji Sirin ngaten nggih dalam rangka berbakti kepada orang tua dan juga menjaga silaturahim, insya Allah akan dibalas dengan ganjaran yang lebih banyak. Rizkine dikatano, digampilno, lan diparingi umur sing dawa tur barokah. Allahumma selaras dengan apa yang didhawuhkan Kanjeng Nabi, man ahabba ayyumadda lahu fi umrihi wa yuzada lahu fi rizqihi falyabarra walidayhi wal yasil rahimahu. Sinten sing pengen rezekine lancar, pengen panene dadi, pengen nggone mrantau hasil, pengen dagangane laris, pengen umure dawa tur barokah, maka kuncinya berbaktilah kepada orang tua dan jagalah silatur. Sing penting jenengan karo wong tua niku sing sae, karo tangga mboten jodakan, mboten tukaran. Insyaallah aman donya akhirat. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Niki nyuwun ikhlasipun barokah Fatihah kagem panjenenganipun Mbah Haji Bapak Haji Sirin bin Bapak Hasyim. Ugi dumateng sedaya ahli kubur kula panjenengan sedaya ingkang sampun sumare, mugi-mugi dipun padangaken kuburane, dijembarke kuburane, di ngapura sedaya dosa-dosane, diberikan tempat yang paling mulia, yang paling baik kalih Gusti Allah, dan semoga niki anak turune Mbah Hajah Sambir diparingi bejo donya akhirate. Semono ugi kula panjenengan sedaya ingkang nderek hormat haul dalu menika diberikan kebahagiaan dunia akhirat, diberikan sehat wal afiat, diberikan umur panjang yang barokah, bisa untuk ibadah, utange lunas sedaya, saged haji, saged umroh, lan mugi-mugi sing paling penting anak turune ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Matur suwun ingkang kathah, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Doa mungkin dalam aturaken dumateng sesepuh mriki, dumateng bayai mriki. Pengumuman yang pulang dulu tidak ikut doa
maka saya doakan suami atau istri panjenengan ajeg niku mawon. Nggih, matur suwun sanget keluarga Mbah Hajah Sambir. Pangapunten ingkang kathah ugi sedaya para rawuh Bapak Ibu, matur suwun pangapunten bila wonten ucapan kelakuan ingkang kirang sopan dalem nyuwun ikhlasipun manah panjenengan. Terkhusus Pak Inggi, matur suwun ugi nyuwun pangapunten, mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat, barokah. Kula tutup, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.